jumlahane akeh. 250 kuwi sing 200 ditabung 50.000 ge jajan. Lho bocah ngono kuwi lho kreatif. Terus ditukakne apa? Ya mbuh iki rencana wingi wis arep tuku bombongan. Apa wi? Apa kuwi bombongan iki apa? Pring. Oh iya pring dinggo ngiket pake. Heeh. Pake apa diiket ning pring. Ora ya Laris bakal moncer jenengan. Omno meneh unen-unen wong tuwa niku pangeran katon. Leres Dadi niku. dongane mesti mandi Mas Dodok. Nggih, sing utama ibu. Nggih. Soalnya surga ada di bawah telapak kaki Ibu. ibu. Kados Mas Dodok nggih mesti meminta doa seorang ibu selalu. Lares kula Nggih. ngantos dilangkai ping 7 kok, Mas. Amin. Nggih. Amin. Mbok aku bareng nglangkai aku ping 7 mlaku ngene mbakah ngeten iki. Wah. Pengaruh lah gedene kaya ngene kok, Mas. Itu wujud sayangnya ibu kepada seorang anak. Leres sayang ibu itu tiada tara pokoknya sepanjang masa. Betul. Pokoknya malam hari ini ngaturke sembah nuwun dumateng para warga Karangsono. Karangsono utaminipun Pak Lurah matur nuwun Pak. Dalu Ya. iki kula seneng ditanggap pomora dalu kira tanggapan sesuk aku merongos paling. Kok merongos? Lah piye mbayar cicilan Bank Mekar sesuk Mas wayahe kuwi kok sok. Wayahe kok banter menapa akeh to Bu cicilane? Mboten masalah wong nek gak utang ora duwe semangat hidup. Betul, Ngaten. betul. Nggih ta Mas nggih? Betul. Pancen kaya ngono Mas. Heeh. Nggih. Nyambut gawe sing semangat. Leres sae niku. Heeh. Kula teng mriki pisane kenangan apa kok kenangan iki jenenge pengalaman. Pengalaman Tanggapan angger ning lapangan wis tak titeni Mas. piye Mas? Ping nguyuh bingung ku ora kaprah. Tenan niku. Ya kabeh wis disiapkan to Mas. Siapan sak kilo teko kene kok iso mlaku kaya kadoan no. Lah akhire piye ngono iki mau? Akhirnya tak lebono botol. Rupane iso kaya es teh. Ning boten masalah sing baku kula nderek seneng remen dalu punika. Nggih. Bombong manah kula timbalan mriki langsung panggihan kalih sedaya warga mriki. Lah nggih ngoten nggih Mas. Betul. Nggih, kula teng mriki boten piyambakan Mas. Kalih sinten? Pesenane Pak Lurah. Heeh, pesenane Pak Lurah ngendika pripun Pak Lurah? Pak Lurah pesen golek dagelan sing tolak pagebluk. Tolak Pak Gebluk. Niki Pak, pesenane jenengan pun kula betane. Kok meneng plerak lho jane kebagusan lho. Ora aku sok kan. Sok piye? Ya padha karo kowe lho. Lah nyapa lho? Pokoke tak eling-eling angger nang lapangan wis golek apa-apa wis wangel. Aku macak ning jero rasane kaya babi ditaleni. Lah metu kudu nguyuh iki anggere nek anu kol ceri tahu bulat lho. Heeh piye? Tak pewepetno kono. Lagi oleh separuh lho kok melaku tutul. Aku piye ki aku ngono iki. Waduh lagi salamete kok aku umpama awakmu ngono wis dan. Nyapa kowe nek mbayangno aku piyong sing kudu pipis kok kowe kok sok. Ora Lah nek aku nyapa? aman. Aman piye? Aku didelok kondi jelas wis panggar ra ketok. Mesti kowe ape ngomong ro. Kapuk tenan lho. Malah ngaku. Lho Mas rapowe nak. Alah kena golek bantuan. Bantuan apa lho? Padha ae sing mau cali bantuan padha ae lagi pertama wae dhewe munggah. Ya. Ngono wis siaran. Siaran piye? Dalange akbar, isih enom, Ah. ganteng. Ya bener to. Anu dalange ya lumayan. Lho ngapa awake dhewe kok dilem dhewe? Lho, Ya bener lho lek. ayo salah. Aku ora ngelem kuwi kabeh mergo suara Kasunyatan. aspirasi Ya rakyat. timbang kowe ganteng ra tanggapan merongos kowe. Wongkoh kowe. Lho tapi kan payu lah kono muni ganteng ora payu. Ayo. Ya to Mas sampean ngomong ngono to. Piye to? Sampean ngomong ganteng ra payu ngono. Ora iki? Ora kowe combe cangkemmu Sing tre. goblok iki kowe kuwi lho. Lah nyapa? Oh dijak omong-omongan ora nyambung blas. Madalang ki wis payu bareng. Durung. Lah iya kuwi jenenge ra payu. Blok goblok. Lho, nyuwun sewu aku Ora Agus. tanggapane. Agustus ki ora leren lho aku. Ora lek. Ora leren lho. Ora leren tak tanggapane. Tanggapan lha sing ora payu apa to? Bojo. Aku ora ge nyambung tak Aku ya kira ora tanggapane ge- gak leren yo to Mas yo. Nggih, nggih, Lho, nggih. aku padha pikirane karo Mas Akbar. Kowe dhewe sing pikirane mencelat. Pancene bocah lain daripada yang lain ya kudune ngono. Oh sik Mas Dok, aku arep membela diri. Nggih. Wis ora payu lah umurku iki 23 kan 23. perlu mengembangkan karir lebih dahulu. Allah karir apa? Lah aku umur 13 nikah ya karirku ya ngene-ngene ya. Ra oleh kowe di bawah umur kowe pemaksaan kowe. Aku sandure. Sandure piye? Menek no. Lho kok menek? Maksudnya ki urung wayahe nikah di bawah umur. Ada kowe. standarnya. Standar nasional. Cowok itu 25, cewek itu 21 minimal. Kuwi lagi pirang tahun nang jaman kayak aku kayak digerebek kok to. Lho. Aku SMP wis ngetengi bocah. Oh, laki-laki klomor kowe. Hidung belang kamu. Hidung belang kowe. Gak iya.
ya kitroke. Kitok maksudnya iki seneng karo wong wedok akeh kowe. Lah seneng wong wedok ki umum wong aku lanang kok. Lho ya umum kowe lanang ning kudu kan enek tata carane to Mas. Malah wong seneng nek ditata ki piye to? Wong seneng ki ra kena diungkapno. Maksudnya ki ora seneng diungkap ngono Mas. Wong nek ape menuju ke pernikahan kuwi enek tata carane, ora kaya kowe tastus ngono kuwi. Ora ngetengi kuwi. Oh pikiranmu sing elek. Ketengi ngene ta? Lho. Kowe ngetengi cawe wedok. Cawe itu mbok tengi to. Lah ora apik. Cawe wedok umur 13 tahun mbok tengi. Allah pikiranmu sing ek. Pikiranmu ora kena nggo contoh iki dicontoh didelok ora trimo karo bapak-bapak ibu anak-anak juga melihat lho. Anak di bawah umur lho ini. Anak di bawah umur. Lah tapi lek jenenge ngetengi berarti kowe menghamili. Ya ora. Lah ngetengi piye kowe? Bocah iki nulis terus aku nang ngarepe ngono. Aja ngene to aku diteng ngono. Dadi aku ki ngeteng-ngetengi karepe ning papan tulis ki men ketok aku kon ngalih. Ngono lho. Kok ngalang-alangi. Lah ngono kok metengi ngono dipamerne. Lah iya. Disalahne Oh, nyalahno abar Mas. ora payu Nah. jare. Pancen yo ora Pak. Lho. Sik to Mas nyun sewu. Aku ora Piye? piye? Akhirnya aku wis gak udah omong. Ha. Sindel gawane sampean ki sapa sing WA aku? Tak tolak kabeh, Mas. Iki nek umpama tak turuti, sindene sampean entek. Apa wis kegantengan Wis Mas? bagus siji sing ora WA aku. Sapa? Ini. Ya wis Lambemu. mate rung dheweane no. Kowe wis biaran karo Sinden. Alasane iki lembetino wae. Jal madhep rene, Jal. Lah rasane urus Bu. Piye maksudmu piye maksudmu? Mboten mungkin klub anu nyuwun WA-ne nggih. Hah? Ayo metu saiki apa piye ayo? Lho ta. Syukur wae. Delok Iya. lengene sak pupu lho, delok ta. Kaplok semaput wae. Ngaplok kowe semaput. Ora kok ya. Lho, celuk lho. Mboten. Anu jenengan kula kan nonton job ngono. Patuse anu sinden sing rada tuwa-tuwa ngono tadi. Sing rada tuwa digurah. Ora melu-melu, aku Aku ora melu-melu aku. Ora melu. Ayo. Ewa ngono. Ayo Bu. madhep rene. Seragame awake dhewe. Rena. Padha tapi pikirane beda. Mboten guyon, Bu. Hah? Guyon, Bude. Guyon. Nggih. Langsung uppercut Tenan Bu. ora? Nggih, saestu. Kok ning kono ngrasani aku neh. Wah, syukur wae. Bu kiri hukanan uppercut Bu. Nene. Utak. Ngono Tak rasane gendong tak banting ning ngarep kono. Wah, syukur wae. Tuman bocah anu ki Bu. Mboten. Semio-mio karo sinden senior kowe. Sinden apa kuli? Kuling jasmu tapuk iki. Ya nguli ya sembarang aku iso. Nggih, ngapunten. Anu ngrasani entar ya krungu to nganggo son. Iya. Iya tapi sing empak apa sing enak omonganmu Mas. Nggih, matur nuwun Bapak Karangsono. Bapak Karangsono diasmu tak tapuk tenan lho kowe iki. Desane Karangsono. Wah, tak kira Pak Lurah. Pak Lurah piye? Pak Lurahipun nggih menika Bapak Maryono. Lah, kowe ngerti kok ya ora ngomong-ngomong to. Lah wong kowe wis kemijilen ngomong dhisik apa tak benerno lho kowe iki. Aku ki Karepku biar dadi pengarep. pengarep apa ya ndang ning ngarep kono to nek pengen dadi pengarep. Heeh. Gak. Lho gak piye to wong ditekano wong loro paling gak ya siji ning ngarep siji ning nguri ngono lho. Kowe ngerti turung? Gak nak kowe sik ae. Lah Mas dodol sik apa Mas komet sik? Ayo, sapa sik sing arep salam? Ya to. Lho. lho. Lah kok jebobok ngene cah. Dadi kowe sik. Ngene iki tak esut piye to? Kuasa, he. Kuasa apa kok iso? Mas dodol sik, Nggih, contone nggih. Mas sing Niki sae. alhamdulillah luar biasa Mas. Nggih. Kula dugi mriki nambe sepisan iki pengalaman tenan lho. Nggih, Dugi nggih, dek mriki wah radosane pun alus niki nggih. Wes. Ya, ya. Iki lho. Wong ditangkap mengadang-adai ya ngene lho. Wonge mbok prasaja, apa eneke lho to? Wong karoan jek sak sisih ngono lho. Dalan iki umpama ngene lho. Hei, Tenan, Bek. ngipli. Tapi kan proses Mas. Semua itu proses nggih Mas. Proses. Proses. Maksudnya ngene lho, Mas. Piye? Nek wis wani dandani kaya ngene iki ya, Ah. paling gak adalah yang pengatur. pengatur piye to? Pengatur. Jadi antara simpingan. Simpingan. Iya, saya di situ sempat ngersula. Ngersula iki apa to kowe iki? Lah ya kuwi. Ngersula piye? Ini gimana sih kok gak ada yang jaga gua gitu. Iya. Tapi kan kamu Oh, enggak begitu gitu. ya. Harusnya kamu kan sadar diri kamu di sini kan tamu. Iya, justru karena tamu itu tamu adalah raja blok goblok. Apa nek bahasa Indonesia goblok iki lho. Enak anyar kok. Iya. Ora kancaku tak protes ndase ya Mas niki. Aja ta, enggak aku rawuh. Maksudnya Mas Dodok iki radosane saya iki adalah doa dan harapan. Harapan. Ngono lho. Tapi kan Oke. sudah proses tuh Mas. Dica Proses. separuh insya Allah nanti semuanya ini bagus. Dicar
Dicor to kok iso. Sak lapangan iki. Lho kok sak lapangane ya ora melu, lapangan Jere semua. Semuanya jalan. Oh, jalan, ya. Dicor. Nyun sewu kula tak uluk salam rumiyin. Monggo, Mas. Monggo uluk-uluk riyen. Uluk-uluk ndiasmu no uluk-uluk piye to kowe iki? Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wah, kompak sing jawab niki. Kompak. Udut terus ya. Kompak, Mas, kompak. Nek sing jawab kompak ngeten iki biasane warga mriki warga ingkang guyub rukun, Gotong tenggang royong. rasa, gotong royonge gedhe. Luar biasa. Jajal kula tes swara liyane Ya, pamane. jajal. Sampeyan tes. Niki kan acarane HUT RI to Mas. Nggih, PHBN. PHBN peringatan hari besar. Iya. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang hadir di sini minta suaranya nggih. Merdeka! Merdeka! Siapa kita? Dagelan. Dagelan diapak tapuk tenang kowe. Wedit dagelan. Senenge. Seneng gudulmu no. Gregetan aku ki. Walah ngono ki gregetan. Kalau aku udah sama warga kamu diam aja. Bekecot gosong. Iya ya terenggiling. Jere kon gentian. Iya ya. Anak pengarep anak sing gurine. Lo panganan merdeka mbok kancane ya dijajari. Tapi ora sembarang wong lho Mas dijawab kalau warga kene nek gak warga. Lah kowe kok wis pede men to kowe muni merdeka. Dijawab ora emang? Dijawab. Jawab no. Ayo nek sing turu tuan kowe gak ngerti ya. Endi? Kae tengah kae belas ngene. Kae berjagong bayi ndek bengi kok iso. Ejal. Sepisan melih Bapak Ibu sedaya kemawon yang kompak yang keras suaranya kersane mboten Tuh. ngantuk. Merdeka! Siapa kita? Dagelan. Indonesia ngoten Bu. Indonesia. Nggih. Kersane serasi ngoten lho sedaya nggih. Siapa kita? Indonesia. Lek kula ngomong karang sono maju, maju, maju. Ngoten nggih? Nggih. Mati. Maksudnya pembangunannya Pembangunan. kabeh maju ngono lho Mas Mas. ya wis urut to dalan sik kok maju barang dalan sik dadi lagi. Lho, ngono. Asem cah ki nyerek. Petinggi kok mbok srekale ki apa kok iso. Karang sono maju, maju. Ya kok babar ketipuk ngono ora nek. Wong kowe dhewe komandomu ae kliru. Komandoku keliru piye? Sing runtut merdeka sik apa piye? Anggitku tak tes gurine sik langsung kok Lah sing runtut mulai awal nggih Bu nggih. Nggih. Kersane kula mboten diece kalih niki le. Lanang apa wedok? Ya lanang to wong macak kaya ngene nganggo blangkon nganggo pakaian ngene kok bondo lanang apa wedok ya jelas lanang to Mas. Ora mesti. Lah nyapa? Iki pakaian wedok-wedok ya enek sing lanang kok. Sapa? Lah kok muser terus ora Kok mendek-mendek munyol? ki sing ndi ya Mas ya? Lah ya, sing jelas. Iki pakaian wedok-wedok kok enek sing lanang sing ndi? Halang kok tak ubah. Wah wah WA wah kok Lah yo WA kuwi ora tak singkat langsung ubah. cilup. Wah. Penek kok so. Bapak-bapak, ibu-ibu, merdeka! Siapa kita? Karang sono, maju, maju, maju. Tepuk tangan untuk semua Luar warga biasa. Karangsono. Iki apik no. Apik wong kene yo latihan kok so. Lah ya. Tuku semangka ning Surabaya. Cakep. Mugi-mugi warga Karangsono tansah bagya mulya Allahumma. Amin. Isa we. Bang. Apa? Lho, kok Kowe to bar aku kan ganti kowe nyambut warga to piye omong piye ndongane sing genah kan iso ta Mas? Komando Merdeka wis pantun apik ngono. Lah nggih. Lek Marsono. Marsono apa kok lek Marsono? Jare mbok kongkon pari. Oh iya, iya. Lek Marsono nggawa lemah lempung. Gue ngebleki kowe kuwi lemah lempung. Meneng. Kowe ora muni cakep malah. Gak aku ora kudu. Heeh. Cakep to do ora kompak belas. Dino iki gething aku karo kowe. Lek Marsono, Lek Marsono kula bro tandur lho. kowe cakep ngono to. Ora kudu. Lek Marsono ora kudu. Lho, iki pantun piye? Pantun. Pantunmu ki piye? Lek to, Mas? Marsono nggawa lemah lempung. Karangsono muga-muga dalane ndang rampung. Nah, amin. Amin. Meneng. Kok iso ora oleh lho. Iki parianku nyapa kowe muni amin amin amin. Lho nek donga apik kan yo diamini. Diamini. Saiki pikirane Amin yo karo masyarakat kowe aja. Wong kowe cek doyan iwak asu amin amin. iwak asu mangane yo mbek kowe ngono kok sok Lah iya. Ndang. Terus piye iki? Lho.
Ya kaya aku mah menyambut piye merdeka atau piye jajal nek kowe. Merdeka. Merdeka, Pak. Luar biasa rapat enek lho. Jajal pimpinan kono, sing arep. Bapak, aku sih Pak, aku. Ah, Ini oke. lho, nah aku kompak. Bapak-bapak Ibu yang kompak nggih. Merdeka! Merdeka! Bapak. Piye cah iki cah? Piye cah ki cah yo nyatane Merdeka, Lek. lak-lek mbok kira bulikmu to piye kok lak-lek. Ben angkrap. Akrab ngangkrap piye to. Lho, rumangsane gampang, Mas. Gampang. Memberikan support atau semangat untuk warga Lah, kowe kita ngono gampang. piye? Lho, wong nek gagah kaya aku wis jelas. Lho. Heeh. Kalau sapa kok kaya Angkling Darmo. Ah. Angkleng modar kowe iki. Angkling modern dia semua tapuk tenan. Kowe kok main ngelek-ngelek aku terus. Lah, kuwi lho nyapa. piye? Bapak, ibu-ibu malam hari ini harus semangat. Merdeka! Merdeka! Halo. Bapak, ibu-ibu harus semangat. Ya toh, aku krasa. Nyapa. Alah sampean yo padha ae. Wis ora nek sing bantu aku tak kerja dhewe. Oke, Tenang. Ora jawab Deal. ora sadar dadi. Rawani. Kaya TV ya. Deal, ayo. Mah. Kerja dhewe ayo. Golek pangan dhewe-dhewe. Boleh ayo. makan dhewe aku watak karo Mas Dodot ning kene. Ah. Ijo dang. Oke, Wis ning kene. bos. Wis, Mas, wis. kancane, Wis ah. kerja dhewe ning kene. Kita sohib. Sohib. Heeh. Wis ning kene. Ngene merdeka terus kowe ngene ben kono meneng ra jawab to. Wis, ndang Sing kerja ngongkon dhewe. meneng ya sapa kowe? Lah tanganmu ngene-ngene. Iki ora ngongkon meneng. Tanganmu. Melatih warga untuk segera sikat gigi. Betul. Ben jebol telayane iki. Sikat gigi para rene. Dagelan ono nesu. Rene supi kowe mensrekali saya. Ora urus aku, bolone Mas Akbar. Aku balane Pak. Pak. Sapa lurahe? Bapak Wong bolo kok lali jenenge iki. paling suwe ra ketemi. ketemu. Nyapop bergede dhewe. Iya. Ya. Oh, betulno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Cah potongane koyo katembat. Menengo. Dalam kesempatan ini saya akan mencoba untuk melantunkan satu lagu. Lagu yang cukup lama sekali. Saking lamanya saya lupa lagu. Lho, kowe iki ape piye? Mergawe dewi-dewi. Kowe menengo. Sampeyan ya menengo, Dik. Dik Akbar. Di Akbar iki ngono disepone ning kene iki. Ning pernae kuwi cek adikku. Ngono lho. Bapak iki bapakku menika. Cek dulur. Siri sapa? Lah jere pernah cek adik berarti kan Ora. dulur. Mbah. Mbah. Oh, mbak iki karo mbak sampean. Padha tuweke. Lho. Lah gak dulure. Ora. Bulet ae. Ada saya minta kuncinya di G Mas G. Kok ngerti G barang? Spesial Tahu diguak kok game kan diguak. kalau Romai Rama di G. Oh iya. Bisa seperti gitar tua itu di G. Oke, lah nek nu lagune kuwi Dedi Kempot kuwi, Dedi Kempot Di kuwi. Kempot ada yang C Kuncinya apa? bisa, A minor bisa. Oh. Oke, gitu. Lah nek sing kuwi apa Nek ojo sembrono yo tak kocluk bocah iki. Saiki kocluk sesuk. Aku ki takok tenanan nek Romai Rama kuncine yo enek sing G, C bisa. nek Dedi Kempot. Jadi Kempot C, A minor bisa. Lah nek bojo galak kuncine Kuncine kudu sabar. Wis Pak, diterima lah. Wong pancen yo enek yo kuwi ya. iya. Bojomu galak ta? galak. Bojo apa singo? Singo kletak kowe kuwi. Timbang bojone ndek bokonge Kempot sak sisih ngono kok. Iya. Bojo saking gedene mlaku kok ngantek dikluk. Saiki lumayan, Pak. Lumayan piye? Sampeyan guyu ngenyek berarti. Kita sama kita. Sing ora sapa kok takoni dhewe jere tau wa kowe. Sing kene iki lho, Do. Ora sing iki gak. Iki gak. Ya dijaluki wane to. Sopo iki? Loh, Angger wong ayu kok terus plerak-plerok. Ya wajar kok ya. Ya lanang. Sebuah lagu. udah. Apik ya, Pak. Ki. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Mengapa baru pertama kali saya langsung menyanyi? Karena dalam kehidupan semakin banyak menyanyi maka kita akan lebih dekat dengan kerukunan. Allahumma. Amin.
Ora mesti. Gitu. Tanggoku nyanyi yo gendeng. Kecuali gendeng. Seperti halnya orang India. Orang India juga menyanyi dalam keadaan apapun, sedih, senang, semuanya tetap menyanyi. Apa ya enak lo sedih kok nyanyi. Kendang Mas. Duk, tak tuk, tak tuk, tak tuk, tak tuk. Iya. Kalau India seperti ini. Ah iya. Chala chaya chaya chaya. Apa iki? Chala chaya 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 chaya. Chala chaya. Menengah. Melak Nyambut gawe dhewe ngono ki. orang enak-enake wong Ndak penake. Penak kok. aku ape beso. Kok diso? Muntil Musik muntil apane diuntili. Chala chaya chaya chaya. Chala chaya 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 chaya. Chala chaya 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 chaya. Chala chaya chaya. Kenapa malah joget? Rasa nyanyi dhewe joget-joget iki. Kendange lho penak. Penak ya wis to iki rombonganku kok. Iya. Oh, kelincipen. Lah kita kono rombongan sapa? Sampeyan rombongan Mas Akbar napa kae, Mas? Ya sabar ya. Sabar kok merengut to. Sabar. Ya Mas. Lah kono wis gak ngakoni Mas Akbar ya ta. Kono. Heeh. Sampeyan kan bose to. Bose. Sing ketoke mbelot ngono kuwi ndanggake dicongkeng. Potong lah paling gak. Wis tak omongi. Ya kira-kira omong kira-kira. Iki ora masalah belote. Mbok ndong golek pangan dhewe. Ora. Oh ya wis. Astabrata ki bahaya. Lho kok iso bayae lho? Tak tindak lanjuti bahaya. Lho Astabrata hebat kok luar biasa. Hebat. Apik. Para yogane ki tak sinyalir. Heeh. Ini sudah mulai ada penyusup. Penyusup piye to, Mas? Gak ngerti we. Yogane ya komplit padha wae Padha seragame hebat-hebat luar biasa. Berarti we ra teliti we. Gak teliti piye to? Ra teliti enek penyusup. Kok iso penyusup Masa lho? enek penyusup apa nggih to, Mas? Ora enek kabeh beskawe padha hebat-hebat tabrak kompak kok. Beskap bisa sama. Heeh. Tapi belum tentu orang yang itu. Sing ya mbok ta? maksud penyusup ki sapa? Ndi? Iya. Lah tak kira Mas Glondor iki mau. Glontor ndiasmu. Iya. Mas, iki Sapa? sapa? Sapa to? Kendang sampean ki Pengendang gawan to. Ora biasane ya. kendang sapa? Pengendang gawan to. Gawan kondi sampean? Yo gawan kok gawan sangkar. Gawan kono lor kono. Gawan Astabrata no. Oh, tak kira Ora, kuwi pengawan. ora. Aku wis tau cethuk iki aku. Tau cethuk iki aku. Kesanmu piye? Iki terkenal resin ora kabrane kok. Rene dagelan rapate lucu. Apal kuwi aku. Wis ora usah dibahas kuwi. Iya. Sementing awake dhewe iso guyub rukun, Ah. manunggal dadi siji paring panglipur kangge sedaya warga mriki. Lagi ngoten Betul, iki Mas. Betul. Ugi bintang tamune malam hari ini ora awake dhewe tok Mas. Siapakah Akeh. itu? Akeh. Heeh. Iki jajal iki. Lho niki. No, niki Dik Lintang. Di Lintang. Oh, Mbak Lintang ini. Iki sing kondang Oh, ning YouTube makanya. niki. Lho. Oh, makanya tidak pernah tumon. Tumon ki apa to? Kalau sama Mas Akbar itu loh. Ketemu. Iya, Heeh. tapi lek ndek Pak Suryane enek kemiripan. ada Kemiripan. kemiripan. Terus enek neh bintang tamune. Sinten le? Lho ke, pojokan ke? Langsung. Langsung piye to? Lho ke, cek telepon lho sibuk lho. Sibuk, wong sibuk ke. Aja mbok ganggu. Kuwi wis jope ning ndi lho Mas, Malaysia budal Saking terkenal e. Heeh. Iki telepon kok nggone malaikat. Masa telepon kok malaikat ya pono to kok. Lagi piye? Ya diaturi Sing jumeneng kono piye. pas Sapa sih Mas Dok? Pilihan. Mriki liyen. Oh, Dek Lintang dulu. Heeh, Oke. Dek Lintang, nggih. Heeh. Sepotong aja. Yo. Yo. Nggih, selamat malam. Selamat Mas malam. Mas sapa jenenge Mas Komet? Ya Allah, bingung aku. Mosok lali. Lah, Lah ngono kuwi- kalian berdua mirip iki. Ngono kuwi aja celoman. Lah pripun? Om. Om, Ah. kok tuwek men to, Om? Lah yo iki lho ngakoni ngono kowe kok irinya. Wis oke. Ya, Oke, plon. nggih sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu, Dek Lintang Kairo. Nggih. Dik Lintang apa kabar? Alhamdulillah baik, jenengan tes pundi salaman Saya juga sih. sehat, baik. Alhamdulillah. Sampai sini jam berapa, sayang? Ini tadi jam 4. Oh, jam Jam 5. Oh, jam 5. Kalau boleh tempe, Tahu. kamu- Tahu. Kalau Tahu. boleh tahu. Tahu. aku suka So, tempe. tempe, gitu. Jangan maksain kehendak aku dong. Ada.
Kalau boleh tempe kamu. Kalau boleh tahu. Tahu ya. Tahu. Aku sukanya tempe. Tapi yang benar itu tahu. Tapi aku suka tempe. Sudahlah jangan ngeyel dengan juragan Juragan apa? gaji. Juragan gaje. Gaji bakso beranak tapi kok gaji. Dek Lintang ini masih sekolah apa sudah lulus? Dek? Masih sekolah. Kelas berapa kalau Kelas boleh tahu? 1. Sekolah sing dhuwur ya, Nduk ya. Ya, Karir menek ya, tangga ya. Eh? Menek tangga. Ora ngono. Lah piye? Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Heeh. Sampean harus belajar setinggi mungkin. Sing penting ki sinau apa sekolah dhisik, kok lek masalah karir engko karire iso nyusul. Betul. Susulna ya. Iya. Mas Dodok iki sekolahnya dhuwur. Dhuwur. Heeh. Elek-elek ngene ya Durjono lho, Dik. Sarjono. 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 Sarjono, alhamdulillah. Kowe nguyang-nguyang ngece wong kowe cah. Ngece. Kowe iki gajah diblangkoni kok. Nyapa? Iso kocar iso nglakoni. Anakmu dhewe lho saiki SMP kelas 1 mbok kon ngocek kok. Sekolah. Ya iki tukang motor legenda. Anake kon melok ojek online. Lho kaya dagelan tipis to. Masa to, Pak Dok? Asli niku. Karep kula bocahe tak warai belajar kerja. Mas. Mandiri mencari pengalaman. Mencari pengalaman, mencari penghasilan sendiri. Betul. Nyatane anakku nek sekolah ra tau njaluk sangu aku. Heeh. Wis budal-budal dhewe wis duwe-duwe dhewe. Menurut Mas Komet, anak budal sekolah ora disangoni piye? Piye? Alah, lha iki ya saking nemene wong tuwa. Ora tanggung jawab. Nah namanya orang tua itu tetap Harus menanggung anak-anaknya. Lah wek mbok sangoni piro? Anakmu budal sekolah mbok sangoni piro? Anak kula sing PAUD. Heeh. PAUD lho. Paut. Niku sedina nak rantek 50.000 tak tapuki. PAUD lho iki. Engkek. Anake wong sugih Ini lho, menjadi Mas. tradisi keluarga, Mas. Nek iso anak ki aja dibumbung sangu terus. Terus gak iso Lho. mandiri. Lho. Aja boros. Aja boros. Lho. Kok malah tutur. Lah piye? Wong awakmu noto anakmu ora godah kok. Lah kowe ngerti sing SD kelas 5? SD kelas 5 Sing SD kelas 5 tak sangoni 250. Bendino. sekolah iku ora sangune 250. Nek mulih ora entek, Mulih rantek tak tapuki. Saiki ditabungno. weh Piye? tabungane akeh 250 kuwi sing 200 ditabung 50.000 ge jajan. Lho bocah ngono kuwi lho kreatif. Terus ditukakne apa? Ya mbuh iki rencana wingi wis arep tuku bombongan. apa wi? Apa Bombongan kuwi ki apa? bombongan iki apa? Pring. oh iya pring dinggo ngiket pake Heeh. pake apa diiket ning pring Ora ya hasta karya. Gawe karya. gawe apa kok pring gawe apa Bukan macam-macam iso gawe kurungan ayam, kurungan terus? manuk. Apane sasine Agustus to Mas ya? Agustus. Bisa kayak lomba. pas kemah Gawe lomba kemah lho. Kemah. Bisa Eh dikembang. bojone ya melu lomba hebat tok. Gak. Oh gak. Lah apa? jere alah bojomu ning gone warga Ora. Minggat. Bojone larune ning ndi larine lho. oh kok kowe aja melokno lomba lari to Mas Nah. paling gak lomba balap karung ngono lho Apa tau melok lomba balap kerupuk mangan karung? balah kwalik kuwi balap karung Balap mangan karung kerupuk. mangan kerupuk. balap kerupuk Lah, kok mangan ngomong karung. apa? Kowe iki Balap ngomongmu balap kerupuk makan karung. kuwi kleru. Lah iya mangan kerupuk ning jero karung. Lho. Maju. Mangsaku kok Mbok ringkus bojomu. Ayo Dik Lintang. Dik Nanti Lintang. Nggih. pengen jajal suaramu kaya apa to, Dik? Nggih Kang Mas. Lagunya napa? Lagu sing hit-hit saiki. Heeh. Yang klasik napa yang damel musik? Padune ape leren. Nah, iya. Padune. Musik. Ora apa-apa. Sing musik ora apa-apa. Oh nggih. Mas Komet aja menenge dites suarane Dik Lintang Nah, piye? Ndang, kamu kan Penilaianmu guru gimana? vokal. Nek ini Nah. jelas namanya sinden. Heeh. Itu pasti suara juga sudah lumayan lah. Ya ora mesti. Sinden. Tapi kalau yang ini jangan sampai lah duet dengan Dodok. Lah kenapa? Kasihan yang melihat dan mendengarkan. Oh. Ngono lho. Oh. Penyanyi yang boleh nyanyi itu yang sudah hafal dengan cengkok. Oh. Seperti Mbak Lintang ini. Heeh, contone. Misalnya, Heeh. Maneng isun. Coba. Banyuwanginan. Heeh. Iya. Ya jal baleni Mas Komet. Kalian. Maneng isun. Maning isun. Wong ngono ya kecil to, Pak. Wis. Lah piye? Iso Sampean toh. iso. Tes Mas. Ora usah nganggo katae. Oke. Nah. Iya, Bra. Kok Iya, Bra. modeni to? Iya, ya pancen ngono kuwi asline kaya ngono Iya tapi kuwi. baleni to sing banter.
Ora sah Banyuwangi. Iso. Sing gampang ya sing sing ayoh gampang. to sing ayoh. Iya, iya. Abot-abot. Nganggo gedang Mas, nganggo gedang. Kendange Mas. Kendang Mas. Ora sebut demek najis. Oh, oh, oh. Ikuti. Oh. Oh. Gak semangat belas. Lah iya, kurang semangat. Yo, ora semangat. Kamu tidak bisa menularkan energi Nah. positif. Terus. Siap yo. Iya, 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 iya. Oke. Ayo. Iya, iya, Melek. Iya, Melek. iya, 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 iya. Iso to? Oh. Opo ki? India. Itu tes nada. Tes nada, Nah, India. Kok jajal modele saiki. India kok bergodok ngono to? Iya. Ayo ta. Itu Iya, kan iya, piye, piye? Versi. Iso. Iso. Lumayan lah. Lumayan. Lagi. Nah. Apa enek iki? Aku malah kaya wedhus ketek. Lah iya to. Weno iki gak isin. Aku yo isin biyen cita-citaku tentara kok bleset dagelan. Ya ora klebu tentara rantai gulu. Apa? Ayo Dik Lintang arep ngaturne apa sing musik? Ayo, monggo. Sing lagi hit. Heeh. Sigar. Sigar yo. Apa, Mas? Ora, kuwi bener. Wis, Kamu sigar. tadi mau nyanyi apa? Aku ora nyanyi, aku lho gorokanku gatel. Gatel mbok diobati. Wis tak obati yo malah mlinya. Rondap no. Lho. Rondap yo obat suket edul, pengen mateni wah. Ya kan cepet. Ayo monggo Yo, sigar. sigar. Yuk. Ayo monggo sigar biak. Semongko ya sigar biak iki kok iso. Sigar sing lagune Deni Caknan ki ya. Piye? Alah sigar kok takok nyapa lho kok iso. Ayo coba garapan Mas Sutris ya iki. Keyboardnya biasane iki, Mas. Gerape tambahi Mas. Terima kasih. Lenggah dulu. Kairo. Pripun ibu-ibu ingkang teng ajeng seneng mboten? Pindah melih seneng mboten? Lek jenengan seneng niki acara kados ngeten rencana badhe diwontenaken saulan sepindah. Purun apa mboten? Pak Lurah, saulan pisan. Malah ngerepot no Pak Lurah. Saulan pisane anggaran kondi kok ya. Dilanjut no. Nggih Mas Akbar. Oh. Nah, terus tasih wonten bintang tamu Lah malih. iya kamu Mas Dodok wis ngaturi Dik Lintang. Ya Nggih. ganti Mas Komet ngaturi sapa? Lah. Yo. Kan musiknya kayak sing serem. Deng deng. Wo, Horor. Masuk bintang tamu metune horor. Kowe lain daripada yang lain. nuansa beda. Oh. Yo. Kali ini hadir di kawasan lapangan Karangsono istimewa buat Anda. Ada salah satu bintang tamu dari wilayah ini. Artis yang sungguh mistis. Pernah ditangkap di berbagai kuburan-kuburan. Pernah main di punden-punden. Ada si cantik Mano Hara. Tepuk tangan semuanya. Ora sing nyelok kowe ya sing tanggung jawab kowe. Heeh. Sing nyelok kowe tanggung jawab kowe. Ini awe. Nyapa? Ayo. Lah modele kowe apa melarikan diri rene tak cegati to. Ora. Nyapa kowe? Wah, kayak pelendungan. Nyapa kok guyu lho. Mboten ono. Wis golek pangan dhewe ya, Pak. Ayo golek pangan dhewe. Emang ki wis ngaturi Dik Lintang kok. Bintang kok. Gentian. Klip kan dirine. Iya. Heeh. Bongko. Nyapa kok bongko? Sini, Sang. Wah. Kayak Romeo and Juliet. Nek nesu. Ora tau nesu. Sini, Sayang. Enggak guyon aja, sini. Kowe iki nyeluk sinden kok suarane wedhus. Gak gelem itu. Heh? Gak gelem. Piye to? Kowe paling mambu lebus paling. Heeh. Iya. Selamat malam Mbak Manuara. Ya Allah. Selamat malam, Mas. Lho sopan koyo ngono kok. Lho, sopan anggun feminim.
Welungki lho, ora resiko. Selamat malam. Bar mangan didek. Kenapa sayang? Kenapa? Sampean kenapa? Ini bau kakos ya. Iya memang itu sukanya sobo di sapi deng. Iya. Gitu. Iya enggak masalah. Selamat malam Mas Selamat Abah. malam Mbak Mano. Semoga selalu diberi kesehatan, Amin ya panjang ampun. umurnya, Amin. murah rezekinya. Amin ya ampun. Kok kayak burung. Luar biasa. Mbak Mano hari. Takut. Mengucapkan. Mas, ini siapa? Ini kutelowo. Lowo kok kutilen dadah. Itu siapa? Saya takut. Mbok kutil singa ngono rada serem. Kutil kok lowo. Udah, sementing iki wong Kancane iki belanono. Aku takut Mas Akbar itu siapa? tenang, Dik, tenang. Kowe takut? Takut. Lho. Malah mbok wedeni piye to kowe iki kok. Nek dadine dipetang. melayu nangis wong beleh iki. Yo aku akhirnya pedot tadi tak konokno terus. Dik Mano, ndak usah takut. Ini juga manusia. Manusia. Cuma makan Ayo. jadat. Jadi ngejak poli. Lho. Sinden ki Sinden. nyanyi nembang kok poli. Sapanen to wong feminim ayune sopane koyo ngono kok. Dik mana kabarnya Iya. gimana Dik sehat? Alhamdulillah. Dik? Lah Mas Komet. Lali. Kangen aku. Ya dalah. Aduh. Karo jenengan tenan lho. Dirangkul. Masa iki Komet? Komet. Ya Allah, Mas. Ya dalah. Ya Allah. Aduh. Masa Mas? Daglan kondang pas komet. Mas Ya Komet teng Allah. YouTube. Sampeyan ki Mas Komet to. Komet. Walah, alah Mas Komet. Mas Komet. Mas Komet. Mas Komet. Ya Allah Mas Komet. Aku suwi ora petuk ketemu karo sampeyan lho, Mas. Ora apa-apa ya, Met. Ora apa-apa ya. Mas. Ora apa-apa ya. Berapa kuwi susu barak. Lah nyapa? Kok memabukkan. Ancen awale ngono kok wis. Nek wong wedok tenan mereka gandul ngono to. Heeh, lha kuwi piye? Kuwi tok. Aku gak mau tok. Paling tok ki nata brose kuwi lho. Apa? Kuwi apa susu we? Lah apa? Diapusi. Kok iso dihapusi piye to asli kuwi? Iku tak tomat. Dadi rada siku. Nah, purik Gak kelarang. nyapa Gak mau. Ya tok bokongmu lho. Gak mau. Bar mangan ketil. Kaken mangan teo. Ayu-ayu kok prat-pret. Jenengan ki aja ngono aku suwi ora ketemu jenengan Lah aku iya. kangen ngono lho, Ya Mas. dirangkul Mosok kok kangen dirangkul. Lagi ketemu kok lali komet, enek komet enek dodol. Ngono ngene. Ya. Lah iya. Sing romantis digandeng sing Oh romantis. biasane dipeluk, dirangkul, dirangkul, digendong. digendong. Ya ya Mas ya. Kowe menengo. Biasane piye? Kok nambah resiko. Dowong. Ya gila. Pepujan ning ati. Wong wedok ngono kuwi, malu-malu kucing. Kaya ngene wong wah iki wedhus kok kok iso malah kosot iso dikuwenek kene iki Ya saking ngaleme ngono lho, Mas, saking ngaleme ngono lho. ya tapi terus madhep rene mosok kotak terus mbok ngenek-ngenek to Ya nganu lho, sampeyan ki ora roh to. lha ora kotak iki mondol Loh, momdol apane kok iso? Ya ngene iki saking ngaleme lho. Ngaleme. Saking Manja, ngaleme manja, kuduke manja. jenengan ki dadi wong lanang ya pangerten ngono. Kowe iki langsung tinggi lho, cekel-cek lho sejak mlaku. Nah ngono lho, Mas. Ini wong ayu ngono lho. iya iya Kok iso lha kowe iso ora gelem ngalami contoh. Contoh. Pokoknya wong ayu Aku entekno, Mas, aku entekno. para bapak-bapak Heeh. wonten sayembara Sayembarane apa? Mbak kira aku wanita apa? Ngenyek, ngenyek, Pelecehan. Pelecehan. Mbak kira aku wanita. Bener, Mbak. apa? Ora lah. Tapuk, Tapuk, Mbak, tapuk kowe langsung. ngantek kukut donya ora ngarah meteng Kok aku mbok tawak-tawakne Ora. bapak-bapak ki mbok kira aku wanita apa? ora guyon sayang Lah wong kene iki wong mendeme langgananku kabeh kok. Lah, dalah, tenan to. waduh lo parah lo ora ana wong wedok ayu kejaba sliramu wong ayu Makasih. Manwara Weh. Mas. iki ana ing Karangsono Heeh. Heeh. masyarakat Karangsono kabeh dadi saksi Iya. tresnamu karo tresnane wong-wong kuwi Heeh.
Kok wong-wong kuwi karo tresnaku. Aku Kok kira aku begengek apa piye kok. Aku jane ra petek tresno to. Aku ngantek saking banggane karo Mbak Manohara tak aplikasikan melalui wayang lho. Wayang. Masa? Ndi Mas? Pundi? Oh ngono. Lah. Iki lho dagang aku. Aja disingkat. Lagian dhuwur ta wis kaya klobo. Walah. Kok apik ya? Jane iki wae kayak ngono. Mas nyambut Mas, engko tak gawene ya Mas. Bener. Piye? Ya iki nuansane kan merah putih. Betul. Aku mau rene wis gawe klambi kuning. Oh, kok nuansane merah putih dadi yo gawe klambi merah. Ya semangat perjuangan. Awake dhewe ra melu berjuang melawan penjajah. Nah, Saiki karek mengisi kemerdekaan Nah, dengan hal-hal betul. setipip. Ah. Untuk iya. tengaren kok ndasmu meletik, Mas. Lho piye to aku kadang-kadang nek cedak ngene iki ngono ya. Apa meneh? Yo kowe ora ngerti situasionale di biyen kaya apa to? Iya, Piye, Mas? betul. Pejuang zaman biyen ki perang melawan penjajah. Penjajah. Londo. Heeh. Tenan iki aku ngerti dhewe critane Mbak. Geser rene sambil bledek lho, kan terus. Apa enek to? Kae lho. Kowe ora ngerti zaman penjajahan. Ah. Piye to, Mas? Iki sing cerita mbahku dhewe. Lah aku cek cuwilik mare. Zaman biyen enek londo kang ngarep mbahku kuwi siap-siap ning ngarep wis penyegat di londo. Oke. Mbahku nggawa tembak, Mas. Belanda datang, Belanda datang. Tembak! London tek plak plak Dari depan. dari depan. Tangkap Belanda datang lagi dari sebelah kanan. Tangkap, Red. Tembak! Lah kok bedilmu ramuni lho? Anu, pertama ngono man bar mbok engko to. Tembak! Pak Lurah breng. Pak Lurah mbok tembak bareng Paling urusannya mampu apa? dem to. Kowe kira pengalaman go tembak kok iki jaman biyen iki ngono perange. Ya Mbak ya. Aku Mas cara ya. Piye nyapo wayahe perang buka warung kopi lho. lah ora yen istirahate to, Mas. Oh iya iya Oh iya iya. Apa Iya yang ter. terjadi? Iya Masih rame termas. kuwi kok. Belanda datang dari sebelah kiri. Belanda datang dari sebelah kiri. Tembak! Hancur. Hancur. Mati plak plak plak. Komet tangkap. Tangkap, Mas. Tembak. Kok mejen to, Mas? Nanti Bang Anto. Mas, buke lo salah opo? Buke salah apa, mbok tembak? Buat tembak salah Mas. opo? Mosok go nembak sing ben ora kenal. Tra yo tembake wis kepleh kok. Kepleh. Kepleh piye? Gue nembak Manohara Jajal. Manuera. Ra kena, ra kena. Nyapa? Hekmu ilang. Apa sing ilang? Ora ora aku yo Loh, salah. Dicek ijek ora. Oh kakak tak cek dhewe ki opo to kok sok. Masa to? Masa ilang? Iya aja. Tembake malih, Mas. Malah piye, Mbak? Granat ngono lho. Granat piye ki abu. Mbak Mano, salam-salam dulu warga masyarakat. Injing ngaturaken Sarang salam. sono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jane apa? Iki lho, diencloki jangkrik. Jangkrik. Ya jangkrik ki ngerti berarti kuwi jangkrik lanang. Heeh, iki nek gak wanita jadi-jadian gak ngarah diencloki jangkrik. Sik ning kene jangkrik. Jangkrik. Lagi ya dincok damput. Kowe ki anggerene wong ayu. Gak Mbak go. Kamu iri ya dengan kecantikanku kamu iri. Ah, betul Mbak, wong bojone elek nang omah mulane ngesir sampean. Lah Iya. bojone guwing lho Mas iki. Heeh. Lah wong dek mben kae to pas salat Heeh. magrib-magrib gegerne wong sak desa Mas. Ya nyapa? Lah bojone guwing merongos pisan. Heeh. Lah kok basa salat ki lah kok Piye? untune iki nyantol sajadah. Sekae wong ki bingung Mas. Iya. Bojone komet mangan sajadah, bojone komet Geger, mangan sajadah. Geger dikira reok. Kuwi pas digo sujud. Hah. Pas digo ngadeg walah bojone komat reokan. Hotek kelet saja teh. Nesu. Ngono ae lutung, ngono ae lutung. Mutung. Lutung kok lutung. Me padha karo lutung Mas. Apik lutunge. Salam, Mbak. Injih ngaturaken matur sembah nuwun kagem warga masyarakat Karangsono. Karangsono. Matur sembah nuwun Pak Lurah, ngapunten Bapak Lurah ingkang pundi menika? Ingkang Bapak nika. Mariono. Bapak Mariana ingkang pundi Menika. ngapunten? Menika. Ingkang pundi? Menika. Kita Mas sampean ro to? Urung. Lah ya ingkanganipun alhamdulillah ya Allah. Kang bagus, Mas ya Allah. Eh. Langgananku Eh, dibeli Mas. Apa kok selangganane sampean ki apa Pak iki? Lurah. Pak Pak Lurah. Lurah. Pak Mariono.
Ngapunten Bapak, kula sakniki pun mboten dateng guyangan nggih. Alah ya. Pak Lurah ra tau rono. Aku ki buka tambal ban Mas ning kono. Oh, Alah, tak kira Pak tambah. Mariono wigane nambalne ban. Oh, nggih, becik-becik nak nambal bam. Nambal ban. Nambal Nambal ban. ban. Nambal Lah ban. iya ki mau lak tukang tamban bal to. Tambal ban. Waduh, Nyapa? suangkemu ya kaya kakus padha ae. Ngono kok ngeloki wong kaya kakus. Donga napa, Mbak Mano? Dongake napa niki? Cek kurang ndedonga muga-muga Pak Lurah pinaringan sehat, yuswanipun berkah barokah nggih, Amin. rezekinipun melimpah, saged momong sedaya warga masyarakat Karangsono. Amin. Injih sedaya warga masyarakat Karangsono mugi-mugi pertanianipun melimpah. Amin. Tahun depan bisa nanggap lagi. Amin. Wis to pokoke punjere desa karo ibu-ibu, lek ibu-ibu seneng mesti bapak-bapak manut. Heeh. Mosok Mas? Lho tenan. Mergo Nggih, Bu, nggih. bapak-bapak kuwi kalah karo ibu-ibu. Ibu-ibu. Oh, lah kok iso? Iso. Sawangane kayak kepala rumah tanggane ngasline dienggo kalan. Contone rasa ado-ado. Heeh. Aku wae. Heeh. Aku nak nang kene kita macak pantes dagelan. Dagelan. Bintang tamu. Bintang tamu. Nang omah yo. Mas, tukone LPG. Pasangno sisan kok aku kebledosan. Pikir to Mas, ki asli lho. Asli ya. Engko nak wong lanang ki masang ora iso kebledosan. Heeh. Wong lanang ki malah toh nyawa lho. Kuwi nyawang masang LPG. Enek bocore awake dhewe kena geni sret dor. Bongko lho kuwi. Ora Mungkin apa-apa. ora apa-apa mungkin mingkire bojone Mas Komet ngene. Alah, engko nek bojoku mati aku golek neh. Mungkin ngono ya Mas ya. Ora apa-apa kok bojomu tak urusane. Nah, Lah ngono ya ya. tapi bojone gue nih Mas. Engko tak tambalo to. Bojone Tambal iki ban ya. bojone Mas Komet iki guwing ditambal Mas. Heeh. Pas enek sunat masal, Heeh. turahane kuwi dikekne bojone Komet ditambal. Lah roh wong ganteng kok lambene ngene umi-umi to Mas. Lah Masa iya. iya? Bisa. Sampeyan kok apal to? Apal Mas. Lah ya turane Alvin lho. Alvin sapa kok? Mek ki ya lihat. Apa menghibur apa, Mbak Nggih. Mano? Mbak pilih wonten pamundutanipun. Wonten pamundutan Mbak Manuhara ke pure napa tinju. Wong sinden kok Sinden kok tinju. tinju iki piye to? Ah, sinden kaya pegulat ngono. Ketemu aku kok mesti ngono kuwi lak yo aku gak arek gemes aku ngono. Wah, aku ya gemes. Bales, Mat, bales. Ngono kuwi lho. Mangkane to Mas. Iya. Nek petuk ngono kuwi mbok ya sekali-kali ki mampir nek tanggapan iki muni mampir aja ngono gak arek gemes aku gak arek gemes aku gemes. Bales, Mat, bales kowe wong lanang tremeda kok, So. Apa? Lah ngono lebar. Iya. Kowe entuk Mbak bojo pilih wonten Niki pamundutane saking Bapak Kepala Desa. Bapak Mariono. Niki apa? ngersake lestari diaturake Mbak Mano napa badhe ngaturaken lintune monggo Mbak Mano merdeka. jane nyapa. Jare pegel. Kowe iki yo bagi perkara to, Mat. Wong Mbak Manu ki wis meneng, kowe dhewe sing jahil. Kowe ora ngerti nak nang omah. Mbak pilih Pak Lurah wonten pamundutan Bapak. Heeh. Aja dek Lagu. pamundutan to, Pak Lurah diaturi Oh, minggah. ngoten. Nggih. Diaturi minggah mawon nggih Pak Lurah nggih. Oh ya apik. Kula jem Ayo. jempote Mas. Nah. Oleh. Monggo kula jempote Pak Lurah. Disebut